Mbok mundo ya ya. Kan mbok ya entuk tuwek banget to, Pak. Ya ora ngarani apa to ya. Ayo nembang ka, apa sakarmu sing iso dijogeti karo anak. Iki penyuwunane lungiting asmara. Lungiting asmara. Oke. Itu saking Pak Joko Santoso. Oh nggih. Pak Bambang. Nggih, wah Pak Bambang kan elok. Iki bengi iki wah jan Pak Bambang aku nuruti Pak Bambang iki pinter wayang tenan. Ya wayang minded tur yo referene akeh. Kuwi biyen kulino maca buku lan mriksani wayang. Lho nek mundhut lakon yo ngene iki. Wah, tenan iku diotot kawat balung besi yo. Berat nggih. Kalau lakon kok ya kaya ngene iki. Mongko ki ora metu ben. Ora metu. Ya men ora apa-apa. Ayo ayo. Nggon dadar kadewasan. Ayo. Oke. Ya. Teman-teman Pacitan, Pak Wo Padan, monggo Mas Bambang Dewoyono, Mbak Yeksi, kula aturin ini lagu.
anak-anakmu? Wah, luar biasa. Iya, ayo. Mantap, ini semua tuh mantap. Iya. Semua itu kuliah semua, berpendidikan semua, wawasannya luas semua. Sinden-sinden sekarang itu Pendidikan. Awakmu ya kuliah?